ana tulis Hyang Widi yen wong sabalan narima kinan Saradawa umuri ing Uladala ana satriya muda tumaruna dadane nganti mencorong sak tebok gedhene mur kageng aku aja nemu sapa yen pambuh marang aku Nalindra Pringgandani Raden Galukaca bali kuwi sapa Rangka dalem ing Candipura jenengku Werjanulandani Galukaca prapta ning kene arep ngopo upaya Ratu Gustimu Prabu Simakobra penekuk dengkule yen njaluk urip legaling atiku parek walah dalah legan golek momongan ngatasi mung baban sepata manuk wani kepengin dadar kaprawirane wong Candipura ora gelem mingkat dikit sing pengapit layaran dadi batang kowe parek wah aku arep mbok ngapake Gathotkaca tak tugel gulumu aja aku aja mbok pateni aku saguh teluk lawan jeneng sira Prabu Anom Gathotkaca aku saguh dadi rereanmu aku njaluk tulung aku aja mbok pateni